hubungan awake dhewe kan wis suwi. Terus arep digone endi iki? Ya mestine digone nang pelabuhan utawa pantai sing indah, sejuk dan damai lah. Ya ngono kuwi maksudku. Tapi kapan? Ya ibarate awake dhewe iki sik nek tengah lautan terumbang-ambing, dadi urung iso memastikan kapan iso nyampe neng pantai. Maksudte piye kuwi? Lah wong tuamu ya urung setuju karo hubungane awake dhewe. Dadi kan ya sik bakal dawa urusane. Urusan wong tuaku tak atasane. Aku duwe carane. Anggep ae rene masalah. Tetep ae sik enek masalah sing ndak kalah rumit. Apa nih? Aku sik bingung. Bingung nyapa? Bingung carane ngomong karo bojoku. Aku sik wedi. Pasti bakal enek perang Brontoyudo. Dipikir sing tenan. Angel lho golek wong kaya aku. Wis ayu gelem diwayuh. Yen jajal to tunggunen sik. Entah sampai kapan. Soale yo angel juga golek wong kaya aku ngene iki. Hah?